Hãy
Oh yeah.
Selamat datang Pak Dowo. Ya Pak Dowo, Pak Panjang. Pak Panjang. Semonggo isan-isane Mas. Ayo waktu-waktu. Yuk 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 yuk. Pripon. Hah? Banteran. Kebanteran. Lek urung sida ana 5 menit ki Mergane nek le banter kuwi ben lek metu. heeh. Lah jenengan ra lek metu-metu ya dibanterke kok ya. Nek alon Yalah, dan Piye cek kuat ora? nek jenengan mau lek metu ki satset ngono gamelane alon. Alon. Ganti ket mau ra lek metu-metu ya Mas ya. Tak Ya, banterke to biar ya. banter. banter ki ben Heeh. metu. Ben gek metu gage. Eh, Kudu bareng-bareng ya. kudu Oh bareng-bareng. no, nek Ora. metu bareng-bareng. Oh ya. Iki Mbak Tari, Mas Gopin. Dalah. Biasane ngene iki seselane nek ora gedruk, barongan, ganong. Lah iki biasane. biasane. Heeh, nek kok Gandeng luar biasa. kok ya saiki kok ya edan-edanan sik metuwe wong edan tenan mena. Boleh Jan banter. gemblung tenan. Hah? Lah iki ki wis alus. Wis lho. alus. Digambar sing alus. Sing halus. sing Tenan halus. lho iki. Alus. Ya, alus to, alus. Alus wae, Cok. Alon wae, Cok. Alus to. Alon. Ayo ya.
iki kurang alon apa ora? Hah? Oh ngono. Piye? Wis penak? Ini juga. Iki kok Iki piye ta? sembarangan. Faktor U. Heeh. Iki jenenge dan-edanan biasane ngono ganong, barongan apa gedrok iki metune dan-edanan. Sajake kok ana perlu sing arep ungkapkan. Diungkapkan. Ya, diungkapkan ki apa bahasane ya? Ada pesan yang akan disampaikan saja Heeh. Lah ya kok genah ayu-ayu wadone saka kanca-kanca Wadone ayu-ayu, bisa ta? Sekar Kedaton. Sekar Kedaton. Akrab Yudotomo. Menika saking akrab Yudotomo Bapak Putri. Heeh. Isen napa? Isen napa? Lah, jan ora sama Ijin itu. perawan kabeh. Nah, Oh. Lah ora ya biyen. biyen. Saiki ra wis tuwa. Iki penarine. Oh, lah saiki. Ngedusi barang yo biyen. Oh. Ampun saiki jajal digendong. Heeh. Dhisik kek bayi kan kulino ngedusi. Heeh. Saiki wani apa ora? Saiki ora wani. Wah, alah. Apa kok undang-undang wanita? Yalah, injen derek nepangaken. Iki aku nyeluke apa ya, Mas? Iki dicelok apa wangune Lek. apa ya? Nek lek wani po wangun po ora? Hah? Ya om wae ya. Ya wis Om. Om. Heeh, om edan ngono. Heeh, om gendeng. Yalah, aku wani ngono nek edan ya gek neng kene, engko nek neng mburi ngono ora Ya dibayar. heeh. Ora apa-apa dhewe wis lunas kok. Oh, lunas. Heeh, menika nepangaken Om. Kanca-kanca Putri Kedaton saking Jadilan Akrab Yudatama. Nggih. Anyar-anyar. Anyar Gris. Ora teke le anyar iki le ditokke lagi iki. Mergane saya plastikan. Mergane wingi nganu Mbak isih dimbu. Heeh. Ya Heeh. leres. Andani ya. Sik to. Aku kok le mesake men karo jenengan. Tak silahi mek to, Mas. Alah, bengok-bengok kayak ora bayaran, bengok-bengok. Telake nganti pedhot ya, Kok Mas. rewang ora nganti mak glerene sing mburi ora krungu kok piye jan? Sing mburi ra krungu. Nah, jajal saiki ra saiki krungu. ya. Kowe do tegel karo aku kok. Mboten. Oh, jenengan Ora teges ngono. Ora jenengan teges niku ngono. juragan kula kok ajeng tegel pripun. Heeh. Ning tenan. Piye Ayu kok? ayu tenan nom-nom iki. Piye Om? Penarine Sekar Kedaton tak akrab Yudatama ki. Lah kandhane kok penarine ngono jek nom-nom. Aku pengen nek iso direinkarnasi 20 tahun. Kok Tak pilih siji-siji. kok direinkarnasi padake lha apa wis demit ngono apa piye? Wah. Iki Sekar Kedaton ki ketok men ana sing sewadoh lho. Sekandi. Wah, wadose bintang tamu sing Ponorogo kalih. Walah alah. Kalih napa kuwi? Oh, luar biasa. Ingkang pundi, Mas? Ponorogo. Ingkang pundi? Yang mana? Yang mana? Ponorogo nih. Wah, ini Ponorogo niki. Oh, Ponorogo. Cek, ini. Pantesan jan ayune kok reok. Wah, Ora ya. Woi, iku kulino kreyok sindene. Lah tak kira nek reoke ayu kok ya. wah, sing niki Ingkang Ingkang Trenggalek. Saking Trenggalek. Tergalek. Persis kok barongan. Wah, ayune kok ngene kok. Iya, Iki Sekar Kedaton lho. luar biasa. Wis ayu-ayu jek nom-nom perawan-perawan sisan. Termasuk sindene iki jek isih nom-nom ya. Heeh, jek perawan. Wah, enom nek le ndelok saka Gunung Merapi. Lah kok jenengan ki nek ora Mosok maido ngene iki ya. kok sentimen to Oh kayak alah, kene iki lek gelungan direwangi bar subuh. Oh alah. Nek 20 tahun biyen awakmu ki cilik-cilik. Lah iki ki Awakmu bodine cilik. iki ki cilik lho. Wah, saiki bodine pecel lele. Lah kok iso? Apa kuwi? Lemu-lemu. Ya ora apa-apa jare sik lemu ki ya. Zarane ngono biasane karang nek ning kene iki ya nganti wareg ngono ya. Heeh. Ya nek lemu ki kuwi mau. Mulane ya lemu. Nggih. Di anugerah dasare ngono nek Heeh. nek karo akrab Yudatama ki jan Lumo ya diuja. Kopen, Iki lho deleng-deleng iki. diuja. Weh dia ngono ngantek nem gendul. Wejange wonten. Jeruk urung entek iki segoku. Heeh. Sak bok ya urung entek lho. Ning sayange- Kok isih ana bakso bareng Biasane heeh. Sayange niki mau setunggal sik dereng wonten. Apa Kopi. Wah, Sajene kurang kopi ireng kurang iki, Bang. purun kersa kopi ireng. Nah, karepe ngono kuwi lho, Lek. Meneh Mbak, sisa. Bakule nek bakule
do ora krungu nek sing tuku aku. Mergo ora kebayar. Ngerti. Kira-kira Dek Gopin arep nembung apa iki? Sisane iki karuan. Karuan lek rada Karuan lek anu. nembung. Manut. Apa bakso? Bakso. Aku tak bali njaluk lagu kerinduan ya. Lah, urung-urung kok bali iki rong bubar. Aku ki rindu karo Mbak Tata karo Mbak Tari gek mbiyen sedo penari jadilan kae lho. Lah, Wah, iki. Iki. Sik, Wah, jenengan rindu? rindu. Rindu tenan. Rindu tenan. Satu-satu piye tak medun. Ah, ora medun. Lah kok ora medun piye? Sakit-sakit wae nang dhuwur. Hah? Sakit-sakit nang dhuwur. Seket-seket nang dhuwur. Heeh. HP nak nang isore, Mas. Wah, ora kuat lek ayahe wis tuwa iki. Ha nek nang dhuwur ki gak arep jadili apa? Ngono jare Seroso iki mau Oh, ya. iki. Piye? 100 ya 150 wis 150. Sakit wae nang dhuwur iki boyoke wis boyok tuwa iki rawane nek nyatus. Boyoke ning mburi cah. Ya ora apa-apa ya. Iya. Nyeket-nyeket ora Nyeket-nyeket apa-apa nggo ora imbuh. apa-apa, kena nggo imbuh. Mas, jatelno delo, Mas. Engko ben juragane ki rada Rada lega. rada marem ngono Iki lho. batine walah sindian kok gur duit ae lho Jan. Jan ya, alas. Iki sida kon jatil. Heeh. Oh, alah Jan. Lah iki arep apa iki konsepnya iki? Ha, Mau neng dhuwur, Mas. Neng dhuwur wae yo. Wes yo nyeker wae cah. Yo yo. Ae. Iya. Ae. Iya. Ae. Iya. Ae. Yo yo. Kleru to. Diomongin nek kongkon Tata Angelina ki kleru. iki mau karepe piye? Iki mau donge kaya le Kang Senan mau kae lho Le. Bar aku jatil, gek bar kuwi terus dunggahke reo gek ndadi. Lah rong iso ndadi lho. Wis rak dihuk ki piye? Baleni gah aku. Wah, Oh, angger kok aku dadi tak plok kowe. yo yo. Ae. Ya ayo Mbak Tari, ayo Mbak. Sik cah, hop hop cah. Piye jalan nek ngene iki? Kok sik hop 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 hop. Sik. Sik cah. Heeh, kok sik. Piye jalan tanggung jawab iki nek ngene iki piye jan? Ya lah, ngono dadak iki Mapake. dibenake mapake barang. Om tanggung jawab. Piye tanggung jawab iki nek ora nganu Mau wani tekan akon, wani tekan tanggung engko jawab. babak telu iki urung mari-mari iki tenan iki. Piye iki nek ngene Piye iki? iki? Tanggung jawab. Piye bonang sae? Yuh alah iki jan. Piye sae yo munggah Ayo sik, munggah sik. ditambani, tanggung Tambani jawab. sik. Ayo tanggung jawab, ayo. Piye? Dicapu-capu sik. Heeh, hitungan. Iki nek ora duit ora mari. Ora ono transferan.
Pokoke iki kudu ditemplekke 50. Jaluk cash. Oh, nek ra cash wegah. Ora bali. Juragan kok utang. Iki demit iki nganu rada hoo tenan iki. Ngerti duit ya, Mbak? Piye malah? Iki lagi janur sing dikemah-kemah iki, lagi janur. Kok wilah? Orang kok sing edan-edanan Oh, sing edan. Heeh, piye iki cilaka tenan ta kojur. Tanggung jawab ora? Kojur. Mulane nek nantang iki aja nantang wong wedok. Wis piye iki aja dipangan tenan acting wae wis delete. Tok. Sik anteng lagi dijikoke anteng wis. Kayak mau kira-kira gesek pira ya, Dik? Gaduk kae, gaduk warung kae lho, Mbak, gaduk warung kae lho. Iki jalukane iki dhuwit mah goleke es teh iki kepiye to? Tanggung jawab. Piye wis ana dhuwite urung? Oh wis ana. Walah, alon-alon. Mbok ya alon-alon ngono kok ya. Kemerungsung lho, kemerungsung. Kondur. Ayo Mas. Ayo Mas. Hiya. Tambani ya. Yo. Kondur. Ayo. Alon bae. Iya halah kapok weh. Syukur. Piye dek kopi ngene iki dek kopi. Aduh. Kosek, kayak semplok boyoke tenan kae, tenan kelakuan sik. Kuwi sanggule ora Dik, ban Vespa. Oh, ban Vespa ya. Piye wis mari ta? Ha, ya sip jas. Mari wis mari. Heeh, mari kita karyakan Tata Angelina. Agak gerak ta? Heeh. Kesundul apa ki mau kira-kira? Kira-kira iki mau ki nyapa? Leli. Oh, dadi kok. Dadi yo. Dadi Iki mau ki dadi. Ora sadar yo. Ora sadar. Tambani. Ayo. Baleni cah. Yo. Yo. Kondur. Iya. Jos. Pembalasan dendam. Kapok. Syukur. Mulane aja sok nantang. Piye iki mau ora sadar yo. Ora sadar. Ora sadar to. Rada ra sadar nek Ya, jarene sing dadi kono ya tak tambani to. Ora Iya. sadar kok iki mau. Kok sadare kok nesu ngapa Lek? Hah? Lek. Kok nesu ki ngopo? Sampean nesu aku apa Lek? Alah, lah kok perengat-perengut kok. Hah? Oh tak kira nek udan dudani. Ayo. Ora jenengan kok perengat-perengut ora aku ngapa ya? Aku ndek salah apa ya, Lek? Alah ngono ae terus nesu, sesuk nomorku diblokir Tata ora dijak meneh. Heeh. Dibayar larang malah guru Bisa. gawe wiwirang ngono. Ora lek ngono jane ya dhek sadar kok nek wong wadon ki biasane ndek penyakit amnesia. Oh ngono. Heeh. Terus aku dasare wani ngono ku ya lagi neng kene jajal Lah meneh iya. neng Jowo Gur. Ampun ya Mas, ampun. Lek. Wis arep jogetan ora, Lek? Tenan. Masake endi?
Piye? Sekar kedatangan ya. Nggih. Tenan iki wis. Mantap. Sajake aku jek pengen jadil karo jenengan. Tenan lho iki. Berbeda. Oh, alah. Ora gelem ngandani tanggalane engko ndekne Durung. Gurung disepil sesuk nak ngributi telepon wis meneng. Ning ora nesu aku lho, Lek. I love you ya, Lek ya. Jani, Iki ora tekan chattingan lho iki kok. ora. Ndak diblokir aku. Ini ku tuh urusane jenengan mengke. Mengke kula tak, Bu, ngapunten nih kawau namung ten panggung. Sajake nek mboten ten panggung kan nggih tenanan. Piejal. Alah ya ora apa-apa, biasane turun jaba ra mulih kok ndelok. Heeh, bali tenan, Lek. Matur nuwun nggih. Di ngapura ya Lek ya. Nggih, iki duitnya deleng-eleng kok le utang endi ya? Diangsur lho. Matur nuwun, berkah barokah, mugi-mugi kathah rezekine. Amin, panjang umur. Sehat selalu. Amin. Rezekine banter. Amin. Ngono Sedulure pokoknya tambah, tambah banyak. anake tambah, Bojone wis. Ojo siji wae. Siji wae. wis pindho. Oh, heeh to? Oh alah ya ora apa-apa kok. Wis ya Lek ya. Wis. Balik ya. Ya wedane-danane balekke. Balikke, Mas. Lebokke kotak meneh. Wis ya kondur ya Lek ya. Yo, mundur yo. Yo. Oh. Iya. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Aja Tepuk tangannya dulu. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Putri Sekar Kedatangan.
Iya. E e e e Iya. Hah? Hah? Ya. Ya, iya. Ya, ya. Hah? Ya. Ya, ya. Sekar kadang-kadang. Akrab Yudotomo. Ini sarangan Cedlan Putri Sekar kedaton luar biasa. Inse menika anggong rumiyin Mas. Nggih, Mbak Tata. Heeh, iki mau edan-edanane wis lunga. Nggih. Aman dadine aku Wis Mbak Tari. aman. Ora ditantang. Ora ditantang Ora. meneh. Samarku ki nek nantang aku gek nantang Mas Gopin ki lho. Lah nek nantang aku yo iso malah wah. Lah, Piye? Samarku Yo kok nek sik mlebu piye. gendruwo. Nah, Inse. monggo. Caos panglipur Mas lagune menapa kalau Nggih, mau? derek. Sambel kemang. Sambel kemangi. Oh, inse. Garape lawas Mas. Sih. Pokoknya sik nyamleng-nyamleng. Nyamleng. Inse, wah, dalame serintutan apa meneh? Samangke setunggal mboko setunggal pun pinangkani. Atur posisi sik Mas. Rotasi. Rotasi. Awake dhewe arep diunter ora Mas? Wis ngene iki wae. Ngene iki wae. Oh, wis kepenak. Sajake engko nek diunter ya tetep bahaya kok ya. Aja diuntir, Mbak. Ora diunter. Aja diuntir. Dubengke.
mugi Mbak Tari, Mas Anji, napa Gopi. Mbak Tata? Wonten ingkang ngersake Puspito Nolo, Anji. terus apa meneh mau ya? Manjing Ratri. Manjring Ratri, Nikah Siri. Karo apa Nomor maneh? yen. Derek kemawon. Ingkang pun dirumiyin sumangga jo. Iji sumangga jo, sareng kanca-kanca akrab Yudatama. Kasengkuyung ugi saking SS Audio Sound System. Ugi Dinta Host Custom. Ya dihadirkan satu tembang lagu Puspita Nala. Sereng akrab Yudatama Dek Kopin, Mbak Tata. Sing mbok pilih badhe ngersake lagu saged. Monggo. Sih. I love you.
ngelon-ngelon. Gusti Talawa sampun. Injih pripun Mas Pawang pun longi rumiyin? Satu lagu lagi. Nggih, wonten pamundutan.
Ye. Oh syahai. Ya. Oke đâu. Asik.
Yuk, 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 yuk.